Tapi urung enek ya lho wong urung percaya Gusti Allah nalang ngidul-ngitan mulo digoime ya. Dereng wonten. diarani Gusti. Bagus sing ati lek digoleki temune, oh Allah mangkane Gusti Allah. Ora ya lho. Ngono temune lir-lir ya judul lir-lir saiki iki lho. beda harus sing dirucane Pak Kiyai Pak Kiyai ilir-ilir-ilir mbah meno. Ilir-ilir kan isis ya. Ghe. Tanjur ini pun sem Oleh ngono, Isis ini sengkrem boko nge-indindi leh nganjur. Makanya nanti tak icu ruyu-ruyu ya. Oh isis ini dindi berarti. Lah disengguh temanten anyar kan ngono kan. Omohi lah jihad ini dah kan ngono ya. Contoh ini, tak sengguh temanten anyar Nanti bocah angon, bocah angon, penek no blimbing Ora berduli ki bocah angon, coro tukang beca. Lirik Penekno, no blimbing kan merete Pancasila ya Wus lunyu lunyu dan Penekno. no. Kan Nanggi coro boy karpe Pancasila kan api di preteli ya. Dan kata-katanya Pungpung jembar kalangan ini, pudung Pung -pung padang rembulan Tapi sik kandeg nang kuwi. Nggih. Okay. Dadine ora sida ayo surak-surak ure. Sing lek klejingan dhewe bali dewe dhewe surak-surak. <tik> <tik> mm. <tik> yeah, <yeah, yeah>. Mbak <tik> Sis, kenging napa nek enten tiyang Jawa ngambake niku waskita, tapi kok diarani sekongkol kali setan niku pripun, Mbak? <tik> Bah, tiang sana gini kan kuwata nih buatan peratus belajar nih kunyai paling saya kan, guru gurunya sejati tenggini apa mbak malah justru kata nih belajar itu tenggini kiai, tenggini Morse, tenggini tenggeni lindung Lah lindung nih, lah kadung yang nani kan tak omong. <tuk> Ajaran salah diterus, nih. tak kepengin cetuk guru jati dasari kan wis tak jelasne ya Le siji percaya diri okay. wedya nang awak iki dhewe aja nyalahne terus lului, leluri nen sedu dina kelahiranmu kuwi mamu dipasani wis sing tak rocehne ndek nginenane ngono kae terus setiap harine sing sik golek sandang antaraning pangan papan di lantari nyambut gaya, ojo lepas, rogo arusuk iki diajak jadi ini gak mbulat kaya ntut seringgitan singkat, tepat, bisa dibuktikan boleh ini bisa gak jari ini sopo-sopo lembah nong langkau Mbah Gulo Rumiyin ini aku taksik di sanjangin kali Mbah Gulo Mbah ini ini ngurangi mangan ngurangi tilem Terus ngurangi seneng-seneng. Nah nonton ini ku manfaatnya Kang Gijang gisang nopo no. Ya enak teri unen-unen kurang ngono dahar lawan wanting. Singi sini, sing kenek diarani prih prihatin Prih hatin. Ya di kuwi, ya Kang Gijang ngekang Ho oh, Nafsuni. Kanwis tak jelasnya itu perjalanan Mbah no, Menyatukan alam dan penciptanya nganti iso nemokne elmune bumi, elmune hewan, elmune tumbuh-tumbuhan. Kuwi lek nang dalam pelajaran sekolah, lise kenek diarani ilmu hayat. Terus karo mbahno dihayati nganti nang kaweruh ngono to. Eh elmune bumi sing nukune sekabeh ngurip, elmune hewan, elmune nafsu, tukule nafsu, ilmu tumbuh-tumbuhan, elmune wong pasrah. Saiki pasrah iki gegambarane kaya wit-witan. Hmm. Wis unen, unen panas ya kepanasan, udan ya sambat adem, nyatane ya urip to. saiki lek ndelok Gusti Allah ngene. Iki lho iso ngubahne wit-witan sak lumae bumi ku reping langit, kuwi sing kene diarani Gusti Allah. Lha terus sing nang Aku kuwi sing isa ngubahne menungso sak lumahing bumi kureping langit iki jenenge Gusti Allah. Sing dia sing mlebu metung iki. Iki gambange sing ringkes iki ya diarani angin ya oleh, hawa oh, wow, ya oleh. Les nang menungso iki ambekan ya oleh. Kuwi sing diarani Gusti Allah. Mbah nah carone manungso niku sagede pasrah ngoten niku pripun Mbah? iya leh omongnya tera iya penak leh hmm. pasrah no akeh ngisah ni dikawiti dengan belajar seditik, oh, seditik, seditik kan soalnya anggel lho mbah, menukso niku badi pasrah ngantun niku anggel se ngomong penak sopo leh iya se ngomong penak ya sopo, iya jelas leh anggel omongnya ta mbah no, nglakoni melek imo abot hmm. aku iya ngomong sing ngomong enteng ya sopo kan no. Tapi kenyataannya lho ya Omong abot nyatane ora podo nyangking Kan jurang ngawo tapi omongi kok abot Lah enteng nyapa ora gelem ngawo Ya salah ide itu Lah ya wis Mbah kalau ingin nanti kalau sak kocok kepake tiang mbah Lucu tapi kalau ngimurin-murin gitu tunggu yu ini ku ngaku Tuhan Sakit Manggil malaikat sakit damel jin mm -hmm. pokoknya ten wingingi, piang bae ini ku di, dikelilingi wali songo gih malaikat terus apa mana <laughs> pokoknya poro poro wali ini ku sedoyo tinggi ini apa ya mbak dah mm -hmm. piang bae ini ku intinya ini, ini ku tugas ini ku jogo alam mm -hmm. kau tahu mm -hmm. tau kado seratus kidul kali dewi lanjar ini ku kan penguasa laut laut kidul utara mm -hmm. ini ku piang bae sakit dilukir kali piang bae <laughs> Dan terus yang kukalih, ini ku ngaku Satrio Peninget mba. Terusnya ciri-ciri Satrio Peninget ini ku sampuntan gini awa e. Lah ngeten ini ku beri pun tak apa-apa ini mba Ngo. Ini ngeten tiang-tiang kata-kata. Lalu saat ini ku wata banget ngeten ini ku. Lalu kok sakit? Lalu ternyata digaing pun kok disalahin ini Iye kepinteren kowe, iya sebene. Bae sing sing penting sing ora masuk akal wis rasane digahe ngono. Lek logika rasane digahe. Iye bener arepe mbok pening piye? <laughs> Mangkane diarani menungso sempurna gitu, nganti hanacarake 20 iki kan diarani sipate ngurip ya Le. Nggae kene komplit. Mangkane uripe menungso sing diarani sempurna iki apa-apa duwe. wis engko ya mbok omong niki duwe gek digawe ngono lho kuwi lek lek teko pahami mbahno ya kuwi sing keneh diarani ora lumrah manungsa ya kuwi mau hmm. nggih <meng> ini kan menunggu si menungso yeah. lumrah Lek kungaran dia senggok cerita nih. Go, wilolelek, WRP, go, lhaim, senggol menungso Kan <tuluh> <tuluh> Jawabannya nangkui, <wih>, <tuluh> <tuluh> ya bener, gue kena darahnya rumah menunggu seluruh Oh, boy, kok iso, kan Lha, kuwi weh, loh. Lha, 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 nih Menungsoknya aslinya terbatas KB hmm. Saat dihuruin dihuru Pinter enek pinter ya hmm. sak mandi ini Dihurus enek mandi Makanya terbatas KB Bah, bah mungkin istilah eh. Ratu Tanah Jawa Leluhur Jawa Terus Satrio Jawa Satrio Piningit Dariku menurut Banu Niku tiyang sami napa benten, Mbah. Terus ciri-cirine sing disebut Satrio jowo niku pripun, Mas? Lha lek wis benerh kenae diarani Jawa. Lha wis diarani bener kuwi kenae diarani piningit. Hmm. Lah mangkane sing omong niku lek semua manungsa iso ngetrapne kuwi otomatis le. Diarani muncul e ratu adil iki jelas. Jelas. Dhe'nane kan tak omongi. Lek golek satria piningit, kuwi nganti mumet kira-kira gak akal. terjadi. Jadi ini ising paling dan kena dipahami. Dan ini, Jadi ini orang pada mumet. Jadi ini gusti Allah. Lek munjenengnya apa ya? Gusti Allah ya kena. Sang yang widi kena. Tuhan ke kena. Yesus ya kena. Hmm. Jadi ini omongnya ini diliwat. Ini cangkem yang menungsa saat dunia. Omongnya gusti Allah hmm. Duma, ikur, ini mau. Jumlahnya gue gini. lek omongan bener iki omonganku, lek omongan salah iki omonganmu. Ku iki diara sing diarani kuasa, sing nguasani jagat saisine. Lah lek singmu iki mungkar di luar tantananku. Jaya so omonge menungso sing bener iki mon omongku. Ualang lho iki tapi yo. Lah lek sing salah mungkar, mangkane ringkese lek teko pemahaman biano. Dunya iki isine gur loro. Antarane punjer karo sumber. Punjer kale sumber, Mbak. Mm hmm. Man. Punjer iki mas sing diuripe, punjere sing nguripi. Minturut mangkene. Nggih, nggih. terus di ditambahi titik dembel-dembeli antarane ku Terus salah karo bener, isen-isen e ya Ringkes jadi. Nggone punjer nggih, Pak. Punjer karo sumber, karo sumber nggih. Mm Heeh. -hmm. Terus ku karo musalah karo bener, isan-isanen dunyo. Dadi namung kanthi mbai kan 6 to. 6 iki dijukukne kiblat ne. Etang kulon, lor, kidul, ngisor, dhuwur. Sing orang tahu salah, sing ngisor karo dhuwur mangkani ibu bumi bobok akasa kuwi sing gak salah. wis secara tidak langsung Gusti Allah <tuh> mas <tuh> mas <tuh> mas hmm. sing katon kena didelok karo mata mlulu iki. singisaran nggih. Sing isaran dhuwur gak tau nyalahne lisan Makane ora tercatat nang kiblat. Contoh ya Mas ya. Sampan, hmm. Lek like sampean bingung Sampan kan iso diarani minger kiblate ya. Hmm. Iya kulon iso dadi kidul. Hmm. Sing lor iso okay. dadi kulon. kuwi kan nek nalika sampean sing minggir Tapi nalika minggir keblate sampean lek ditekani antaraning isor karo dhuwur gak tau salah. Lah ya kuwi sing selawase gak tau salah ya kuwi. Ya kuwi Gusti Allah. Ibu bumi bapak akasa. Temune antaraning lanang karo wedok. Tulis senen donya kan lanang karo wedok to. Gusti Allah bah ning sing lanang suwaro teko sing bedok lek bener ki omongane Gusti Allah lek salah yo omonganmu antara niku karo tapi urung sing wong urung percaya Gusti Allah nalok ngidul ngitan mulo dikuime yo wonten makane <tuh> <tuh> diarani Gusti Bagus e ngati hmm. lek digoleki temune oh alah mangkane Gusti alah ora ado ya le. Ngono lho. temune lir-lir ya judule lir saiki iki lho. beda karo sing dirucane Pak Kiai, Pak Kiai lir-lir Mbah meno. Lir-lir kan isis yo. Nggih. Mm Heeh. -hmm. Tandure wis melir. ngono. Isi-isi sengkrem bawa kau ngak lek nantur, maka nganti tak ijo royo-royo, ya. Woh, isi-isi teka ndindi berarti. Lah, di, disengguh temanten anyar kan, ngono, kan. Okay. Omela, jihati, dah dimanten, kan, ngono. Okay. Contoh, nih, tak sengguh temanten nanyar, nganti, Bocah Hangon, Bocah Hangon, penek, no, blimengkwi. Ora berduliki Bocah Hangon, cara tukang becak, Lirik penekno blim-blim kan mereteli Pancasila itu hasilnya. Wih, lunyu-lunyu ndang penekno. Nganggit coro boi karpe Pancasila kan api dipreteli ya. Dan kata-katanya Pungpung Jembar Kalangani, Pudung Pungpung Padang rembulane Tapi si kandek nanggui. Jadi ini rasidu ayo surak-surak uri. Ilai kelejingan diwi, Bali awake dhewe surak-surak. Mbah, kenging napa nek enten tiyang Jawa ngambake niku Waskita, tapi kok diarani Sekongkol Kali Setan niku pripun, Mbah? Iya, kui lek punarani wong sing sik gegoblokan nemen. Oleh kui kan sing sing akeh-akeh sing muni ngono sing ngajine ngaji buku. Ya ora, akeh-akeh ngaji buku. Tapi lek nggene Mbahno tak tekoni, tak uber kan di tengahing dalan. Kowe seru ngene iso crita Terus akhirnya jawab e jarine buku kan ngono. <laughs> Mangane lek like, lek like wong Jawa kan diarani ngelmu ya, Le. Nggih, Mbah. Ngelmu iki angle lek like, wis ketemu malahan. Angin apa? Angel lek nglakoni. Pola lek ketemu ngelmu ngerti antarané salah karo bener lho. Ngene. Mangka ngelmu angel wis ketemu. Terus tinemune kanthi laku, tan kena tinumbas dhuwit. Nek iki saiki sing pinter-pinter kan tukune duit. Contone nang pondok bayar duit. pinter.

<tuk> dua, berarti kasih ya. tasik mali malih bagian ini gie? Aku orang ngomong nih, papa aku mau kita dek kan wis tak nih gie. tahun 2023 kegambarannya antara nih lanang garu wedok pentung do pentung pentungan. Hmm. Dek gini si, si a dua dua sambat kabeh gitu Jumlahnya kan enam yo Gih enam. mai bisa nemu ya bisa.

Waduh, sopo ngono. Kuat to bane, tiyang niku nek sanjang, bawa taun kembar niki mangke tetep terjadi goro-goro ngoten Ya wis mugahe sing diomongni dulur-dulur tak dongakne bener <tuk> Malah njringan banget bener, Pak. Lek Mbano gak wani kuwi tapi malah ndongakne mugahe bener malah ngono <tuk> lho. Lagi kok nah. anak putus sekolah. Mugi yo salah. <tuk> Mbah, sejatuh si pun kados selah. ilmu pun giling, niku nih tergile ajaran jowo niku enten lu buat tuh eh, enak jadi kan nanti mbah di sini itu yang kan putra giling nanti itu. Tapi aku gak gelem. Kaya nggak nopo mbah. Dulu nanti aku nang pergi ya nang awakku aku diwong sing gaya aku tadi sedang tak kayak nih sing dituntut ya sing gaya tadi. Begini hmm. jadi ram. <laughs> gak mungkin nih sing diwai, sing dituntut mesti sing gaya. Hmm. Wei contoh nih Vaksin diingin nanya leh, vaksinnya wrap pas yang dituntut singgahnya wrap? Gitu mbak Lah iya, iya semua nungguin ma'am Anak nemo aku, wadih leh dituntut di ma'am Iya, iya <laughs> e, singgah masuk akal yeah. Leh darah ni iso, iya jelas leh iso Singgih sih tak mbak Gitu Tapi iya, iya secara ndak langsung iya iya tak omongi leh Gitu wis, tapi gak tak trap nih, singgah penting tak sejeh wisan Singgih mm. tak maksud nih orang anggi puter giling ya tak sarana nih tak gumbi banyu oke okay. lesa anda ini coro anak e lungo kepingin balik ya tak muni mm -hmm. Gusti anakku lunga, aku jaluk kepingin balik terus tak pun gumbi sekur menunggui mm hmm. wika ilmu puter giling we. ilmu ini Gusti Allah wik jadi ini bukan kehendak mbah no Allah mengendaki tidak ada yang tidak mungkin bergantung ke yakinannya bagi iya, nomor siji yakin di sini kaya gini lah, yakin rasari ini orang cuma boleh apa, mbakno kepercayaan tiada Tuhan selain Allah ya kan jadi ini mandi ini orang tak tulung pada sukses ini duduk orang nomor mbakno ini panunan ini Dewi terus akhirnya dikabul harus sing kuasa saya memang berlantaran lantaran jawab thank you